Bismillah miwiti ngangget singir tajwid tembung Jawa tembung rojas kang den anggit kanthi nyebut asma Allah sifat Rahman ingkang asih muji marang Zat kang Rahman. Uga maring wong kang ahli maca Quran kang wis ngangge tajwid pemecahne Quran. Jeneng nadom iki Hidayatus Sibyan, nuduhake bocah ngerti gampang paham. Lho. Lah iki sapa to kae iki? Kok enak wong jegangkang ning kono kae iki? Oh, kudu tak parani tak cek ya. Alah. Bolot. Ya ini lho kudune kan resik-resik persiapan kayak ndarus po piye kayak langsung ngadan. Iki kan wis mendekati arep buka to. Iki kudune dikai pelajaran nek bocah kaya ngene iki. Wong duwe tanggung jawab kok iso kaya ngene iki kelakuane iki. Blah. Wah, iki panganane opo to bocah iki? Blah. Maksudmu ki piye to, Mbloh? Nek wong turu mbok eret-eret. Lah kok dadak tekok to, Lot? Kowe iki ora roh kerjanamu to? Lah iki wis arep meh maghrib lho. Lah kok malah biatang sak penakmu to? Aku mau wis nyapu lho, Mbloh. Saithik. Lah wong juga nih sik kaya ngene kok. Ya nek beres iki gek ndarus kono to apa piye? Iki lho dirine adan. Kowe iki apa paham, Mbloh? Masalah kerjanan ning kene. Kowe lho isih pengetahuane cethek. Kaya ngono. Wis kono gek diadani lah. Wis wayahe to jane iki. Oh, alah lah treku alas bocah kaya. Adan ono iki wis adan iki. Ndang to? Sekali-kali kowe adan lho, Mbloh. Alah. Ya wis. Piye ya? Kowe ae ndang. Isin ora tau adan. Oh, ura pletak.